Mau jikok niku mau wis mau ngengei to, Mak Rim. Heeh. Sampean bagian apa, Mak Rim iki? Ndas. Yo lah, bagian kok ndas. Enak. Enak. Kayak mau apa ora kae? Tapi engko janjine cek wayahe wayah adan anu lho ya. Tel anu juga sendok. Gage. Oh, Dina setelah kejadian kemarin lah. Ben. Oh, iya iki. Mas Riko sing rajin ya, Mas Riko. Wah, aku sing suwiwi iki lho, Mak Rim karo Mak ini. Karo Mak Rim dikrenah-krenahne kaya ngene lho. Apa? Kembang turi iki apa? Kok omong luwe-luwe apa awan ramangan? Kok mbok dipatak mang. Oh, tapi seneng mangan berarti. Ini ayamnya ayam kampung, jadi hari ini jenenge ngampirne neton. Iki ketane ini pinggir lo ya. Iki bagiane Ripnatu ditampani tangan tengen. Lingguh kene. Minggu tinggal anu. Diparingi terus bilang apa? Terima kasih. Lah, saurunge mangane piye sik? Saurunge mangane piye sik? Berdoa dhewe. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Terus Allahumma fima rozak Tanah. Wa Tanah. Aja guyu-guyu iki tenanan nek ndonga wakina. Tanah. Amin tadi mam. Terus kita buka ini, Bang, ya aku. Rek. Aku tuh request tadi itu ku suwiwi. Ora mau jikokne. Mau didik kurang aku nggo. Ketane tak sisihne dulu, Rek, ya. Nanti tak maem terakhir ketane. Jadi kalau di Jawa Timur itu setiap ngambil neton atau apa itu pasti ada ini, Rek, kulupan, sego golong, mie, karo ayam. Ayamnya ayam ingkung. Iki aku arep maem sarapan, Rek. Karena tadi pagi itu belum maem. Maem sik ketane ta? Engko jajane lek ya nganu engko jamaah lo ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ini seriusan endul banget. Alon-alon, piringnya kok pecah. Enak banget. Hari itu ngambilin neton, Rek. Netonku sama bapakku podo. Mas Diko mau semangat toh? Udah. Udah. Mas Diko sebelum ngantar paket tadi itu udah makan duluan. Yang belum makan aku sama Ripna tuh.